aku ing nggone Kanjeng Rama tak penesih perkara iki. Lho, lha piye ta iki omah dadi masalah iki? Nuwun sewu, Ndara Gatut kancane iku sakit. Ndara Gatut kancane iku gerah. Lara sinuwun setija, kula mboten goro. Apa dianggep Kanjeng Rama percaya karo ucape abdi Batur kaya dapurmu? Yen pancen Garukaca kuwi lara tenan, yen pancen Garukaca kuwi lara tenan, mestine ora utusan karo wong-wong kaya kowe. Kanjeng Paman Jodipati mesti rawuh dhewe ning negara Ndrawati matur lawan Kanjeng Rama. Kuwi apike kaya ngono. Kanjeng Paman Jodipati ora iso ngluhurake derajate wong Ndrawati. Malah semune idak-idak marang derajating Ratu Ndrawati Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Utusan kok gedibal kaya dapurmu kuwi. Ayo saiki ngene. Kowe bali ora? Weh, wangsul ning sareng kali sinuwun Prabu Ndrawati. Ora bakal tekan kono. Ora bakal rawuh ning Jodipati. Lha pripun sinuwun Kresna pripun? Niki pripun kok putrane kok muring-muring? Niki pripun sinuwun Kresna ampun kandel mawon. Kanjeng Rama aku sing dadi wakil. Kowe bali. Piye, Tru? Ya yo mulih. Lah arep ngopo wong awak dhewe? Nyatane awak dhewe wis dikon bali tur ya ming batur kok. Kowe arep mulih-mulih, Tru? Lho. Kowe arep ngopo? Arep gelut to? Lho. Karo sapa? Karo kowe. Nggo sik to. Kowe iki ora ngawur. Arep gelut kok karo aku iki masalahe apa? Kowe arep mulih-mulih ya? Wase kula wangsul ning kudu mboyong Sinuwun Ndrawati. Kena kowe mboyong Kanjeng Rama. Nglangkauna Bathang Istija. Babu, gong. Sadar ora kowe iki? Kowe rasa cerewet kowe nek wedi minggat to. Wis tak tandangane dhewe. Apa rumasane pajake Bagong ki wong cilik, wong loro saudon telu saurupan. Urung tau ngerti lakon Bagong gugat to. Kayangane tak telukke jo. Aku dadi kowe nantang karo Bagong. Nek aku ora iso nggawa Ndara Sinuwun Ndrawati mboyong Sinuwun Kresna tekan Jodipati aku ditugel glone mbangane mati kodhok ning kasadean Jodipati mati ning kene tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo aku Sing tak wedeni apamu? boyongan Kanjeng Rama iso bedah dadane Istija. Oke, nek pancen kowe nganake sayembara, aku ya iso nganake sayembara. Aku gelem bali. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petro Kantong Bolongong. Ajar lho iki ora melu-melu kok kon dilangkai kuandane. Piye sip to? Sip dengkulmu mlocot ora. Wani ora? Oh, nglangkai kuandane Baladewa. Cenggele. Sapa-sapa ditotohke. Seneng tenan aku nek ngene iki yakin. Asli aku mbok ora bayarane puas aku pokoke. Wis yakin. Bombong atiku. Nek pancen nantang karo aku ayo metu njaba. Ayo metu njaba wani kowe. Bagong Padaraja saprabtamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Kowe iki sowan ratu kok nganggo training tok. Ora nganggo klambi, Anu kentekan seragam. tentekan seragam. Nggih. Nggih nyuwun pangapunten lah wonten meng kaya ngenten iki ara wong sekeng, wong ora duwe. Sanane lah sing penting slamet, sing penting sehat. Lah yo. Lah nggih. Dipun sekencaken. Yo. Gadah lungsuran kaos. Ana ning meng Mandura. Ukuranmu apa? XL. Sampeyan M. Burung. Ning mesti to. Iya. Nggih syukur. Soale kula ming takon kok. Lah iya. Bagong Padaraja saprabtamu. Nun nggih, sapa to? Ndara Setija. Oh kok ora apal to. Ora tau metu arang-arang kok. Pangaturipun Ndara Setija wilujeng Setija sapa to? Setija Gedhong Kuning kudu. Setija Gedhong Kuning ki rak dalang kae ratu. Oh. Ndara Setija Buma Narakasura. Buma Narakasura. Nggih, suwi mboten kepanggih nggih, Ndara. Iya, balaning Traju Tresna. Oh, siap. Wonten apa nika? Akeh werna-werna, apa-apa ana. Wah, kaya mbira luka. Iya. Omongane serapat ya. Mbira luka iki apa-apa ana pengen prawan. Wis.
Anggere aku wis mbadhekake tekan Petro tekan Bagong ki negara sing maune kebak tata krama, kebak tatanan dadi ting glece ora karo-karuan. Nggih, Ndara Setija wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Ya Bagong pangestuku Tampanono. Nun nggih, kula pundi nggo jimat paripe dayaning kasantosan. Bagong padha raja sapratamu. Sinuwun Ndarawati wilujeng. Lho. Sopo kae mau? Sinuwun Ndarawati to? Ndara Samba. Asale suarane padha. Akarang putrane kaya. Putrane iki padha suarane karo bapakne. Oh, Ndara Samba to? Heeh. Mangestunipun Ndara Samba Wisnu Brata wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya Bagong pangestuku Tampanono. Nggih, sangat anggen kali dadosaken jimat. Bagong padha raja sapratamu. Ngaturipun Ndara Werkudara. Ora ana. Ndara Sentyaki. Suarane padha e. Sakjane gawe swara ki ora padha. Aku Setyaki Bagong. Ayo, kaya nek negara Ngamarta swara gedhe dhewe ki Ndara Werkudara. Wilujeng Ndara Setyaki. Ya Bagong. Nggih, tak kira nek Ndara Werkudara. Bekti kula kunjung. Ya Bagong, pangestuku Tampanono. Nun inggih sangat anggen kadadosan. Bagong padha raja sapratamu. Pate Udawa. Iya, dasar para nyata. Metu Jawa. Ngawur temen ora. Kowe kok karo Pati Udawa kok biasa to kok. Ha kanca dolan. Dhek nek dong panen ki mesti ngundang aku atur. Oh, iya. Wilujeng Ndara Pati bekti kula kunjung. Iya. Pangestuku Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripe. Iya. Pun panen. Wis. Kok ora ngabari. Panen apa nggih sampean? Ora udan-udan aku nandur telo, Bag. Wah, sip. Nek cara iki budin. Iya. Nek cara ngene kula telo. Iya, Bag. Tese Mingkari gagange doyan. kene ora pateh wis tak ajak gelut lho. Lah piye? Lah wong kok mangan gagang telo iki lho. Maksude pikirane piye lho? Ayo wis ben. Bagong wonten dawuh prayogakno ya. Bagong. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Petro dalem. Eneng apa Petro? Sowan tanpa tinimbalan. Mboten saking kajengan kula piyambak kok sinuwun. Namung kula menika dapur dipun utus. Ndara Werkudara. Lho. Ndaramu jadi pati utusan kelawan Petro. Nggih. Lah eneng apa? Werkudara ya gene Petro. Nek Ndara Werkudara mboten napa-napa. Ning Ndara Werkudara niku sedih. Sedihe perkara apa? Pun wonten 3 sasi niki 3 candha niki Ndara Galukaca niku sakit. Ndara Galukaca niku gerah. Monggo ora tau gelem didokok enten nuwun sewu tempat tidur niku mboten tau kulun. Nek didokok tempat tidur muntah-muntah. Wah metu kabeh. Dipangan iki. Apa, Tru? Apik aku nek nuding kowe mesti apik kok. Oh ya, syukur alhamdulillah. Iku. Ning nek dipangku Ndara Werkudara dipangku bapakne niku anteng, niku awake panas. Ha. Monggo Ndara Werkudara wis ngrawuhake para Brahmana Sewa Sugata miyang para nipuna supaya nambah gerahe Ndara Galukaca. Ning kok mboten wonten sing mandi blas, mboten wonten sing iso maluyakaken sakite Ndara Gatotkaca. Tumuli kula dipun timbali Ndara Galukaca kalih bapak kalih gareng kalih Bagong. Ana kawan sowan terus Ndara Werkudara paring dawuh. Wah, ngene niku iki. Ora sah ditirokke. Sak jaman sakniki niku nek ora nirokke karo sing kongkon, mengko ndak ana tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Tegese apa? Undhaking pawarta niku upamane kidul dusun niku enten ula gedene sak jempol, engko kabar tekan tengah dusun wis ana ula gedene sak lengen, kabar tekan lor dusun ana ula gedene sak glugu. Kabar karo kasunyatan niku mboten padha utawa jaman sakniki disebut hok. Mengkono Petro hok. Nggih. Sampeyan mboten sanirokke. Niku tembunge kula mawon. Isor ming tetes. Niku wis biasa. Ampun ngantos ana tembungan kaya ngoten niku, mula pendak-pendak kula dikongkon sapa mawon niku ngendikane sing ngongkonan kula niku kula tirokke. Ya wis ora apa-apa. Lah nggih. Petro, ngoten niku. Sing dintong pertama kali Semar ndi? Semar terus matur. Enten apa, Ndara? Gatot loro. Terus Semar ngoten iki. Mbok dipresake.
Duki apa? Semar dikeplak Ndara Werkudara. Sembrono kok Semar. Ana wong lara kok kon mresake. Lah iya lah sak banjure Semar, aku nyilih anakmu. wah gegareng terus ndelik teng sarunge Semar. Srep wedi. Petruk Bagong mrene. Kula kali Bagong maju. Terus ndaramu Werkudara ngendika piye? Petruk, Dalem ora kongkon teng pundi, Den? ning Durawati. Sowan Kresna kakangku, sowan Jeliteng kakangku. Kuwi gatose Kondo nek Gathuk Kaca Lara. Kresna kon rawuh rene kon tekan Jodipati. Kresna ora iso nambani Gatot, ora sah ngaku dadi sing Bathara Wisnu, ora sah ngaku dadi sing dewa. Aja ngaku bujangganing Pandhawa, aja ngaku suwing para Pandhawa. Lan ora sudi ngaku kadang tuwa karo Ratu Ndrawati. Ngoten niku. Seksine kowe ya, Kang. Ha ta, Kang? ketoke ora ngono ya, Mas. Kok senengane ora kompak kok kowe mboyo kompak. Wong ki jujur. Mboten ngonten niku, Nding. Coba saiki Bagong matura. Ketoke aku kok percaya Bagong karo Petruk. Ya minggat. Ayo, ke belakang. Tangane lho, ke belakang. Iya. Ngaten iki. Nun ngapunten nggih sinuwun. Iya ora dadi ngopo, Bagong. Iki ming nganggo training tenan kok nggih. Karang sing garing ming niki. Ndara Werkudara dawuh ngenten iki. Petruk, Nun. Kurang gede. Petruk, Menira kok ya dicacat lho. Petruk. Wonten dawuh. Wis suwana Jeliteng kakangku. Nggih. Kondo nek Gathuk Kaca Lara. Gathuk Kaca Lara. Gathuk Kaca ora madal saling usada. Kresna kakangku tekan Jodipati kok nambani Gatot. Yen ora iso nambani, aja ngaku dadi sing Bathara Wisnu. Aja ngaku yen to Kresna iku jangganing Pandhawa. Aja ngaku suwing para kadang Pandhawa. Aku ora sudi ngaku Kresna kakangku iku kadang tuwa. Padha wae ya, Wer. Padha. Asem. Nek ana kata-kata sing beda, ora ana wis ngono kuwi aku mau ngono kuwi. Gosek. Iki aku nek suwe-suwe mangkel ajar kabeh. Sing apik. Sing bener piye? Saiki sing bener piye, Kang? Nggih ngoten niku. Lah tegese padha wae karo Petruk. Padha. Cengelmu kuwi ora. Nggih ampun nesu, wong ora sok nesu. Wong ki nek umure dawa aja sok kokean nesu. Ngoten? Dados niki kula kalih Petruk sowan teng negara Ndrawati ingkang wigatos mboyong lan sinuwun Prabu Ndrawati rawuh wonten ing Jodipati nggih kasatyanipun Ndara Werkudara. Sakniki ugi lho. Iki aku lagi nganakake Pasewakan Agung, Bagong. Bubarke. Dirampungi dina iki uga. Dilereni sinuwun Ndrawati kula boyong wonten kasatyan Jodipati. Amargi Ndara Werkudara wanti-wanti. Ngenten iki. Petruk, karo kowe Bagong. Nek ganti kowe tekan kene ora gawa Kresna, tugel gulumu. Lho, piye? Apa ora medeni? Omong dikongkone kok tugel ndase. Wis, nek kula ora anu sowan teng kasatyan Jodipati mboten sareng karo panjenengan, kula ditugel gulune. Kusik aku tak takon karo kowe. Nggih. Gathut Kaca iki lara tenan. Saestu. Diinfus kok. Lho. Apa pancen wis ra iso apa-apa? Pon mboten iso apa-apa. Nek dipangku Kang Ramane mung kedap-kedhip. Kula ya matur Ndara geran apa niku mboten wangsulan. Memelas pokoke asli mesake. Ndara Werkudara nggih nek mangku mung karo mbrebes mili metu luwe. Mesake nek sampean mboten tindak mrika niku mengke nek Ndara Kaca cilik nganti kebangetan le sakit, gedhe nganti enten napa-napa, sapa sing kelangan? Nggih to? Lah iya, lah nggih. Aku tak takon karo kowe. Kowe neng kono pirang dina? Waduh, wis sak untara. Lho, ora bali. Mboten, karang nang omah ora ana sing diliwet.
Tulung teng mriko mau nak mangan barang nunut. Lah iya, lah kok sik apa Gatotkaca tau tate lunga saka pringgondane? Wong lara kok lunga. Kok alon wae. Ha iki ra mutu suwe-suwe. Wong lara kok lunga iki piye maksude lho? Nyuwun sewu lho, panjenengan Ratu. Panjenengan Nalendra. Panjenengan ngendika sapenae dhewe ana wong lara kok lunga niku. Akal-akale wong jigo mlaku sirahe buyir kok. Kon lunga. Merga iki eneng perkara Bagong. Napa? Setija sowan. Ha nggih. Terus Setija matur karo aku. matur napa? Yen bojone Setija ilang. Lho. Bojo kok ilang lho. Piye ta iki? Monggo Setija matur karo aku, ilange ana sing ngerti dicolong. Dicolong napa? Dicolong wujude Gatotkaca. Wah, lah iki gawe masalah iki. Tur, truk. Tur. Kowe ngerti ta, Tru? Heeh. Iki nang masalah iki. Masalah apa? Ndara Kresna paring dawuh nek Ndara Setija sowan ning negara Ndarawati iki wadul karo bapakne nek bojone ilang. Ndara bojone Ndara Setija. Heeh. Sapa? Haknyonowati. Haknyonowati. Ilang jarene abdi nggih ta sinuwun? Iya. Sing nyolong blegere kaya Gatotkaca. Lah iki nang kene iki lha kok dadi kowe sowan ngandhakne Gatotkaca lara ki rak bingung rasaku to. Berarti sampean ndakwa Ndara Gatotkaca niku nyolong Dewi Haknyonowati. Lho, ora ndakwa, ning aku rak ya nelsih to. Mbok menawa aku Setija kuwi mau bener, sapa ngerti Gatotkaca sakwise nyolong Haknyonowati aja nganti didukari dening para Pandhawa. Tumuli etok-etok lara. Supaya aja nganti kawistara yen to lagi wae bar tumindak ing ora prayoga, ya kuwi nyidra garwane anakku Setija Boma Narakasura. Tru. Piye nesu ra iki? Rasase. Nek nganti nesu malah dadi perkara iki mungsuhe abot-abot ya, Pak. Nek kowe nesu mungsuhe Ndara Setyaki ya, wani ya terus lagi. Ora wani to kowe? Ya nek kepepet wani. Ndara Setyaki lho. Pangriyen lho, sampean ampun ngawur. Ndara Gatotkaca niku wis ana luwih saka 3 sasi luwih 10 dina. Niku sakit tenan. Kula tak nyuwun pirsa, Ndara Setija niku le apa jenenge bojone ilang ya apa? Ya apa? Wancine apa? Setija wonten timbalan. Kapan Haknyonowati murca saka negara Ratu Trisna tigang dinten kepengker. 3 dina wingi, Tru. Ndara Gatotkaca lagi parah-parahe kuwi ya. Agar di rongsen. Dirongsen wae. Petro, nun. Sesuk meniki nek suwane ndi ra sanggo Bagong. Aku megah suwe-suwe krungu tembunge wong iki. Anggepe kok kraton dianggepe diangkane napa piye? Omong pating cebung sapenake dhewe. 3 dina ora mungkin. Ndara Gatotkaca lagi parah-parahe. Niku sing gawe masalah putra sampeyan niku. Ming padune sengit karo Ndara Gatotkaca, padune ora seneng karo Ndara Gatotkaca, terus ngarani Ndara Gatotkaca nyolong Dewi Haknyonowati. Bojone Ndara Gatotkaca niku luwih ayu kok. Dewi pergi mati. Anu sama Ndra? Sama Tariem Bu. Sapa ta? Aku kira garep eksis. Dewi pergi kok. Dewi pergi luwih apik luwih ayu kok. Ndara Gatotkaca kok direwangi nyolong bojone liyan. Saru monggo Ndara Gatotkaca menika Nalendra. Niku Prabu Setija sing pancen ora duwe rasa seneng karo Ndara Gatotkaca, gawe masalah karo Ndara Gatotkaca, didakwa nyolong Haknyonowati. Ora mungkin. Wah, iki ngene iki aku sing ora seneng kok. Njur sampenake dhewe. Kang putra niku kudu ditelisih, kudu ditakoni beneran orane. Sampeyan aja ngewatoni sono napa. Ngendikane Ndara Setija ning ditliti Traju Trisna. Haknyonowati ilang napa mboten? Ya nek ilang tenan terserah. Nek ora, ramen bribek gawe masalah to sinuwun.
maning jajalanan sepertaning bawana iblis lan Bagong. Waduh. Truk Mudar. Kapokmu kapan kowe? Wis ngono kuwi arep piye coba? Aku senengane nek omong cangkeme ora tau iso direm kaya wong kendel-kendelo. Saiki nek diadu arep ngono kuwi piye? Bagong. Wangsulan Bagong. non Kowe ngerti derajatmu ya apa? kere Kowe mung ponokawan. Kowe mung batur. Kowe ngarani yen to Stijo kuwi matur goro karo Kanjeng Rama. Anggepmu apa kira-kira aku wani ngungguli panguwasaning Kanjeng Rama? Apa ingkang ndak lakoni mau pancen kepara nyata Yai Dewi Hakninawati ilang. Mongko aku entuk pelapuraning para abdi sing nyolong blegere kaya Gatotkaca. Lah kok dadi kowe malah ngarani yen to aku sengit karo Gatotkaca tu mulih aku golek cara supaya bribik-bribik ngurupake genening memungsuhan karo kadangku Yai Pringgodane. Ora ngawur gawar ngawur. Cangkem batur kok ndrewili kaya grojogan. Anggep apa? Apa kowe sak derajat karo Stijo? Kowe ngelingono, kowe kelingan, kowe iki mung batur ngilo karo githokmu, ngilo karo kahananmu. Ora sak penakmu dhewe dilangap-langap tapuk mati. Ayo. Piye kok diem? Aku ing nggondhali Kanjeng Rama tak kon resik perkara iki. lho lah piye to iki omong dadi masalah iki nuwun sewu Ndara Gatotkaca niku sakit Ndara Gatotkaca niku gerah lara sinuwun Stijo kula mboten goro. Apa dianggep Kanjeng Rama percaya karo ucape abdi batur kaya dapurmu? Yen pancen Gatotkaca kuwi lara tenan, yen pancen Gatotkaca kuwi lara tenan mestine ora utusan karo wong-wong kaya kowe. Kanjeng Paman Jodipati mesti rawuh dhewe ning negara Ndorowati matur lawan Kanjeng Rama. Kuwi apike kaya ngono. Kanjeng Paman Jodipati ora iso ngluhurake derajate wong Ndorowati. Malah semune ngidak-idak marang derajating Ratu Ndorowati Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Utusan kok gedibal kaya dapurmu kuwi. Ayo saiki ngene, kowe bali ora? Weh, wangsul ning sangale sinuwun Prabu Ndorowati. Ora bakal tekan kono. Ora bakal rawuh ning Jodipati. Ora pripun sinuwun Kresna pripun? Niki pripun kok putrane kok muring-muring? Niki pripun sinuwun Kresna ampun kandel mawon. Kanjeng Rama aku sing dadi wakil. Kowe bali. Piye, Tru? Ya iya mulih. Lah arep ngopo wong awak dhewe? Nyatane awake dhewe wis dikon bali tur ya ming batur kok. Kowe arep mulih-mulih, Tru? Lho. Kowe arep ngopo? Arep gelut to? Lho. Karo sapa? Wis kita. Kowe iki ora ngawur. Arep gelut kok karo aku iki masalahe apa? Kowe arep mulih-mulih ya? Wase kula wangsul ning kudu mboyong sinuwun Ndorowati. Kena kowe mboyong Kanjeng Rama. Nglangkaono bathange Stijo. Babu, Gong. sadar ora kowe iki? Kowe ora usah cerewet, kowe nek wedi minggat to. Wis tak tandangane dhewe. Apa rumasane padake Bagong ki wong cilik, wong loro saudon telu saurupan. Urung tau ngerti lakon Bagong gugat to. Kayangane tak telukke jo. Aku dadi kowe nantang karo Bagong. Nek aku ora iso nggawa Ndara Sinuwun Ndorowati mboyong Sinuwun Kresna tekan Jodipati aku ditugel glone mbangane mati kodhok ning kasadeyan Jodipati mati ning kene tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo aku Sing tak wedeni apamu? boyongan Kanjeng Rama sing iso bedah dadane Stijo. Oke, nek pancen kowe nganake sayembara, aku ya iso nganake sayembara. Aku gelem bali. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petro Kantong Bolongong. Ajar lho iki ora melu-melu kok kon dilangkai kuandane. Piye sip to? Sip dengkulmu mlocot ora. Wani ora? Oh, nglangkai kuandane Baladewa. Cenggele. Sapa-sapa ditotohke. Seneng tenan aku nek ngene iki yakin. Asli aku mbok ora bayarane puas aku pokoke. Wis yakin. Bombong atiku. Nek pancen nantang karo aku ayo metu njaba. Ayo metu njaba wani kowe. Mesti wani kowe. Kok njaba iki dosa. Aja sok ditak. Aku tak antem sirahmu mudhar kowe ora. Senengane ora minggat sing arep isu Prabu Ndorowati aja karo
ngono kae nak gelandang metu. Oke, monggo kula jerakan medal dewe. Kok takoni kok malah meneng wae ora. Ora, aku tak takon karo kowe jane maksudmu apa? Sirmu apa kowe wani nantang karo Sinuwun Stijo Bama Narakasura? Wong ngono kuwi lak jajak-jajak ta, Tru? Jajak-jajak piye? Maksude jajak-jajak iki kekuataning Sinuwun Prabu Bama iki sepira? Lho, awak dhewe perlu ngerti. Kowe ngerti ora? Sinuwun Prabu Bama Narakasura iki putrane Sinuwun Prabu Ndarawati. Wis paham. Panjenengane kuwi digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kedunungan Aji Pancasunya. Lho, dheweke iki ora iso tekaning pati, ora iso mati. Kena lara luputing pati piyai sepuh do ngendikake ngono kae. Lah kok wani tok tantang kuwi kok iki tekan Ndarawati iki utekmu kok tinggal ngomah kok piye? Masa sira utek dhewe-dhewe, Tru? Kan ya ora mungkin to mesti bergabung dadi siji. Ha ya nek ora tok nggo, ngono lho. Sing arep wani karo prajurit Raju Tresna sapa? Nek kowe wedi aku wis omong bola-bali to, mulai kono. Matur Ndara Werkudara. Raden, Gusti, Ndara, kula mboten kelakon mboyong Sinuwun Ndarawati. Engko ora wah Petruk kok cangkem bres. Modar kowe. Kowe modar ning Jodipati ora kanggo gawe dikongkon ra entuk gawe. Mati nang kono karo prajurit Ndarawati dinengke wae. Nek aku lho wis dikongkon dipercaya karo Ndara Werkudara. Mati nang negara Ndarawati. Takokke mesti Petro, Bagong Ledi. Bagong pejah Ndara Ledi. Ndarawati mergane gelutre prajurit Ratu Tresna. Petro, kuandane Bagong digoleki dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Nek arep dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki sapa? Aku. Iki. Kamu mengkaya kowe kok dipendhem ning taman. Dipendhem. Rasa kesusu ora ditendhem. Dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki lelabuhamu ya apa? Lho, Prabu Ndara Werkudara perang karo Ndara Stijo. Sawadya balane sing ngakon perang sapa? Aku. Ah sing ngakon kowe kok sing rumangsa mbelani Ndara Werkudara ki niatmu piye? Ngene wae, Truk, rasa aku kan ceramah. Aku males e. Kowe wani ora? Hah? Nek ora wani kowe baliya tak tandangane. Nek aku bali kowe nandangi prajurit Ratu Tresna, kowe mati. Engko nek kowe mati aku ora mbelani dikira aku ki ora tresna karo Adi. Ah, kene iso mikir. Ambek dibelani. Nek mbelani kowe karo aku mati bareng. Prajurit Ratu Tresna kuwi ngerti ora, Gong? Buta-buta. Masa? Heeh. Ora manungsa to? Ora, panganane daging. Padha no. Aku makanane ya daging, ayo. Nek rak mateng, nek kono mentah. Aku mentah ya sok doyani. Antil mencelat kowe. Ya meng kala-kala. Nggo selingan, wong kira dhewe-dhewe ya. Iya. Ya wis lah, kadang wis wani ya kalah kacak menang dadak dadepi wong loro lho. Oke, rasa wedi wis to. Nek kowe semelang aku seneng arep. Ya, aku sing ngomong. Sing gelut kowe. Ya padha wae ora. Nek ra ora sak kangelan ngomong, ngomongnya mung paitan abab ya. Pira wen kowe meneng wae. Engko nek pancen Ndara Stijo kuwi duwe niat ala ora awake dhewe. Mau ora wis ngendikake nek Ndara Karkaca dikira nyidra Dewi Nyanawati, ya ta? Heeh. Monggo Ndara Karkaca gerah. Ha iya. Nek pancen meksa kaya ngono, aku ya njaga nama baike Ndara Karkaca to. Lah iya. Wis saiki dinteni kene sapa sing ketok? Tandangi wis to. Kalah, menang pokoke wani, sing penting wani. Oh iya. Mati urip kagungane sing gawe urip. Iya. Rasa semelang ro mati to. Wong semene kae iki mung do antri modar tandane. Ning tenane ya ngono ya, Gong. Ah iya, mati kok wedi ora. Kowe wani urip ki kudu wani mati. Nek ora wani mati biyen rasa urip. Bener. Kandhane kok celingak-celinguk ora. Mati ki ora iso urip meneh, Gong. Wes sing ngomong sapa? Anggere tobati ya urip. Ngeyel kowe paling ora. Kowe pokoke dinteni kene ya, tak enteni ya kancane, Gong. Nek kira-kira kowe kalah, aku sing maju. Maju bareng mana dhewe-dhewe? Ya maju bareng. Pokoke gotong royong. Ya, gotong royong ya manut.
takoni sajae prajurit Ratu Tresna. Nuwun sewu Gladiwana nggulang tepang. Nitik busananipun sampeyan niku nuwun sewu mboten padha kali kula. Busana sarwa sae sajaipun piyayi. Ya dasar Purnyata. Aku abdining Sinuwun Prabu Stijo Boma Narakasura. Oh tenan to? Heeh. Sing mburi nggih. Ya, aku ya abdining Stijo Boma Narakasura. Asma jeneng. Takon karo aku Tumenggung Prawara Kendra. Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi? Aku Tumenggung Baron Sekeber. Waduh. Jenenge wis medeni ya, Tru. Heeh. Baron nggon aku kae watuk terus. Ya wis ben apa-apa. Aja dipadhake kaya baron kene karo baron kono kuwi beda. Iki sapa matane kaya ndok ceplokan. Takon karo kula. Iya. Nayaka Ndarawati. Lho. Nayaka Ndarawati nggih. Senopati Satra Garbaruji Raden Setyaki. Mbok yo arah aneh-aneh kok. Men rada gleleng e. Lho aku wis tau ketemu karo Raden Setyaki. Oh ya Udawa. Aku wis tau ketemu karo Patih Udawa. Oh ya Raden sapa? Aku ya wis tau ketemu. Ya wis Bagong ngono wae lah. Kene ora urung aku jenenge ora. Kowe Bagong. Nggih. Sampeyan Tumenggung Prawara Kendra? Iya, sing mburi kakang kula Petruk. Yen ngono kecekel nang kene. Lho, kok kecekel sebabe? Aku diutus Sinuwun Prabu Stijo Boma Narakasura goleki jenenge Bagong karo Petruk. Nek ketemu kon bondo tanganipun ngerincung sikile. Mula ora usah bonggo, ora usah selak. Mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Leboke paku jaran tak siksa. Lan nampa pandanganing Sinuwun Prabu Stijo Boma Narakasura. Bagong lan kowe Petruk. Jojong kumtap lir kinetap duka yayasinepe. Netra kocak ngundarandir. Nek medhenteng ki tangan siji wae. Sing arep ngomong tangan ndi? Ora usah cerewet kowe menengo. Iya. Sapa jeneng mau? Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi sapa? Baron Sekeber. Kowe nek ngomong nganggo waton, Mas. Hah? Aku ki menungsa. Ayo tak takon karo kowe, salahku apa? Luputku apa aku arep bondo? Hah? Kok keprok watu ndasmu meneng wae. Muni ya. Kowe matur yen Raden Garukaca lara. Pancen lara, tenan-tenan lara nang Jodipati. Monggo iki mau Trajudesna klebon maling. Maling apa? Dewi Haknyarawati. Terus didhawuh Raden Garukaca sing nyolong Dewi Haknyarawati merga ana abdi sing ngandhake blegere karo Raden Garukaca. Ngono ta? Dasar Purnyata. Mula aku kon ngrangket kowe bakal ditakoni supaya kowe jujur. Gatotkaca kuwi lara apa ora? Kowe lah menungsa ra tatanani. Kowe nek tak kandhake bapakne Garukaca sing jeneng Raden Werkudara diremuk kowe. Anake lara kok ora dipercaya. Wes aku menindakake dawuh kudu bondo karo kowe, ngerincung karo kowe. Nek ngono kowe arep maksa karo aku? Yo. Carane sapi mang jagal sik, Mas. Aku menungsa kedunungan rasa kok arep dibondo tanpa salah, tanpa kleru. Kowe iso ngalahke aku? Sasat iso njero langit. Lho, wani karo aku. Lho, wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Siap lho, Tru? Lho, kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ya? Aku mung nantangke kok. Wani lho rasa wedi. Oke, rasa semelang wis kebacut kaya ngene kok. Wani karo aku sing tak wedeni awakmu. Leno payok tebak danemune marganing patimu. Tinjung akhirat nyawamu. Prawara Kendra. Baron Sekeber. Piye? Kowe ngerti aku iki asline sapa? Aku ki Bagong. Bagong ki sapa? Bagong ki anake Semar. Wis ngerti Semar lho? Urung. Waduh, cilaka iki. Pilar medeni piye ora ngerti Semar ya, Tru? Ayo rasa diwedeni terus bres-bres ngono wae. Oke, maju. Dibantanganku ora nglinding dasku. Dasmu. Tak gurone kowe. Pecah siramu. Kene margane matimu wae.
Iki urung-urung kok wis nggawa arit. Ndak rampung-rampung. Ora ada bacoki mbok siji ora ana rampunge. Lho. Kuwi lah dalen ngono kuwi sing gendak sikara karo adikku yaitu Menggung Baron Sekeber. Dasar para nyata. Sapa kae mau jenenge? Prawara Kendra. Sune rasa ngel-ngel jenenge ya. Ling-eling rekoso. Ya. Yo. Ayo, kowe arep ngopo? Ayo. Kowe arep gendasi kala karo Panakawan arep bondo Panakawan. Aku wong ora salah, aku wong ora luput. Wong ora salah, wong ora luput ki diayomi karo sing gawe urip. Mati dah. Baca siramu mocir kowe. Truk. Truk. Keseran le nuncepke. Angelen dudut. Wis senengane kemempengan ning goblok. Menang. Ya. Menang lho. Heeh. Wis senengane dadak ngrekasake sedulur kok kowe ora. Terus ndasku sing lara terus. Ha piye carane ora sikep sirahe lara ngono wae. Seneng wae ya. Ya kurang sithik iki mung kari pucuke. Pucuke iki aja kon nyangkel. Orang jenenge wae arit. Pucuke iki mesti nyelekuwek. Ayo. Iki mesti entuk watu iki. Ayo ngature diri kowe. Ya didanake sithik. Ya. Kowe nek darah doke anggo iki angel to. Ayo. Iya. Kowe. Kene iki mung sithik. Ayo. Ming sithik kok iso angel ya. Heeh. Dunia ini penuh dengan lika-liku. Maju terus we. Amos, sapa mau jenenge? Prawara Kendra. Ayo, kowe aja mlaru, Ndra. Ndra sapa? Prawara Kendra. Ayo toyak ngono. Mati jeneng aku ora. Biar ora apa-apa. Biar. Piye, Gong? Mumpung nggawa arit kok nglesak. Ketonyo terus ndasku terus. Asu. Bang apa? Aku nggawa arit kono nginceng siraku dis. Anggere tak antel minggat. Ora kena. Antone dis anggere tak antel minggat. Suwe-suwe ra ya buyer. Ayo. Ngletak dhewe aku. Mrasa nek perang ki penuh kudu iso endo. Kaya aku mau lho. Tubruk ngiwa endo nengen, tubruk nengen endo ngiwa. Kono. Nek diantem endo aja meneng wae. Siap. Sehat to? Sih. Joko Adil. Go meneh arite, maju meneh kok. Sesek meneh. Ora apa-apa. Aku jane ngene iki sok mesake sing nabur lho, Tru. Lah iya. Lagi omong dicecek dlantang ngene. Mesake kanca-kanca. Ora apa-apa. Kanca-kanca ki pancen apik nek disiksa kok, Go. Oke wis ora masalah ya, ora masalah. Ayo, kajian dene aku ya, Kak. Ngopo kae? Ngopo ae, Gong? Ana gendruwo. Gendruwo ndi ora? Masih yakin aku ora ngapusi aku. Bola Tradutresno setan barang. Kok poteng awakmu. Wah, sir-siran aku. Lah iya.
Mulai wae le ya. Ning Jodipati ya, ning Jodipati. Matur Ndara Werkudara apa perlune to nek ora ngono, ndak ora rampung-rampung. Engko nek aku sing matur Ndara Werkudara kowe ngiyohi lho, Gong, kok ndak dikira ora ono seksine. Heeh. Ya. Heeh. Ora Ndara Werkudara takon, "Petro, apa kabeh sing tok lakoni kuwi tenan?" Kowe muni, "Kula seksine Ndara." Ngono lho, Gong. Heeh. Napa ele kok kaya lungkrah? Konangan Satpol PP. Endi? Noleh ta? Diar. Wis patine awake dhewe nang kene le. Rono ketemu buta gedhe, rene ketemu sing tunggu Ndarawati kadange Werda. Ki mesti engko Bagong, Petro. Kowe gawe rame negara Ndarawati anggap apa? Kowe derajateng ponokan gawe gegen negara Ndarawati. Mrene. Loloi nenggara cangkemmu kowe nyus. Aku tamburi wae. Muni ngono tenan po? Biasane ngono kuwi. Dadi loloi ya cangkemmu. Tak takonane alon-alon ndak duka. Heeh. Nyuwun ngapunten sinuwun. Jumeneng wonten ing mriki aku ndelok Leda Perang. Nggih. Tata-tata lho, Kang. Heeh. Petro. Nun. Melayu kowe. Nun. Melayu apa? Ora kok ki nun to, Tru. Kono ki nek kowe ki ra krungu nesu tenan. Melayu apa? Mengsah prajurit Raju Trisna sinuwun. Terus prajurit Raju Trisna janjane kula ora marahi ning sinuwun Stijo niku pancen nuwun sewu mulang sarak. Kula sajeng bali teng Jodipati kok prajurit Raju Trisna metuke kula Petro Bagong dipondhotane krincung sile disiksa takoni Garutaca lara tenan apa ora? Sing ngono to. Ndara Stijo dawuh kalih prajuritipun, ya Gong. Aku ora ono Mas kuwi. Sing jinyik ning ngarep mau sapa? Kok muni ora ana? Nggih, pancen leres ngonten. Terus kok mlayu apa? Sing maju buta gedhe. Buta gedhe sapa? Sapa Gong? Sapa to? Kowe sing apal kok? Adipati sapa Minajingga? Adipati Ayagriwa. Adipati Ayagriwa sinuwun. Lho. Nek ngono Stijo ning negara Ndarawati iki nggawa prajurit pirang-pirang? Nggih. Nek perkara karo dibantu karo Stijo aku ora melu-melu. Nek prajurit Raju Trisna melu-melu gawe gegen negara Ndarawati, aku ora trima. Hati-hati kok. Aku tak lumase kowe ya, Tru. Nek diloloi nenggala, dadi diloloi kowe. Nggih pancen mekaten sinuwun. Pancen leres mekaten. Lajeng kersanipun nek kowe nganti mati aku kelangan. Nek Stijo sing ngajar kowe aku meneng wae. Mergo perkarane karo Stijo nek prajurit Trisna melu, aku ora nrimake. Oh, nggih. Tan trimanipun ya kula tak ajari. Ya. Estu napa? Iya. Ha niki wonge. Ya Griwa. Krungu apa goblok kowe iki? Bagong tak ajari. Muni ngono kok. Aku salah apa, Petro? Aku salah apa? Aku kan balamu, aku harus diajar. Ya rasa nangis ngono kok mewek-mewek ora. Lambemu ombo nek mewek iki elik banget ora. Aku ora. Kowe ketoke kancane arep mateni aku nek jane ngono kuwi. Wong ra sida kok, ra sida kebacut lara atiku. Ngopo Bagong nangis apa? Mboten kok. Mudan. Kampungmu kapan? Takoni Cilaka kowe ora. Takoni Ndara Baladewa ngrekoso. Ya Griwa ngoyak kowe. Nggih, ngoyak kula. Mundur. Tak papane ya Griwa karepe dhewe. Ayo kok mikir yo. Prajurit tandun apa kowe? Ora bakal tinggal negara ngatiku. Wah, ute-ute macan turu bebedo sing obaro. Ayo. Sapa iki? Iki bandel apa? Iki apa kowe? Ngewangi. Ngewangi nesune sinuwun Prabu Mandura gilane tenan.
Golek wedang putih. Nun. Golek wedang putih. Oh nggih. Aku nek ora dombeni ngene iki nek surah barambung. Mangga. Ora ngapusi lho. Ora ngapusi kowe. Botole kok ledek iki tok golek ngendi? Niki mang mergo kebarut-barut kok. Karepe dhewe. Ah. Jangan lagi niki kula arep omong kok iso karo perang. Wis ya kowe ya. Wis ya dublak tunggak cangkemmu brus. Tro. Seksane ya, Tro. Arep ngopo? Aku seneng suar kaya Baladewa. Waduh. Wong iki ra jegos kok nesu kaya Baladewa ora. Wis, sawise Prajurit Adusna mundur kita kandhani. Nggih. Kowe saiki bali. Bali, nggih. Omong karo Werkudara. Oh nggih, terus. Yen to Nyai Prabu Ndarawati lagi jibek penggali. Merga nampa ature anake larang ya wis Stija Mandara Kasura. Yen to Hatnanawati bojone Stija dicolong wong. Ora kok jeneng Baladewa karo Nyai Prabu Ndarawati ngarani Garkaca ora. Ning iki dadi penggaliane Nyai Prabu Ndarawati ngene ngumpul menyang Hatnanawati. Oh nggih. Mengko yen to Hatnanawati ketemu Nyai Prabu Ndarawati tak derekake sowan ana ing Jodipati. Oh nggih, matur nuwun. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Yo, aja gawe geger. Mboten. Nyuwun mawon nggih sinuwun. Yo sing ati-ati, aja kaya bocah cilik. Nggih. Dadi kula niku ulun bali teng Jodipati. Yo. Matur Ndara Werkudara. Yo, pancen ngono. Nek Sinuwun Ndarawati sekathah penggalian. Yo. Wis bali yo. Nggih. Ya Tru ya. Yo. Nek ora ngono ndak Ndara Werkudara sak nesu meneh. Ha iya. Mergo Ndara Werkudara nesu medeni. Aku ora dhewe. Ha iya. Pun ngoten mawon kula nyuwun mawon nggih. Yo. Mengko nek didangu Ndara Werkudara men ceca. Cetra piye? Bagong kok wis bali ora bareng karo Jliceng kakangku. Mergo Sinuwun Ndarawati kathah penggalian. Lah iya. Mergo bojone Stija dicolong wong. Oh, nggih. Nggih pun ngoten mawon nggih. Yo, sing ati-ati. Areng. Yo. Ya Tru ya. Ya iya. Mundak Sinuwun Mandura duka meneh. Ha iya. Mergo nek nganti nesu meneh medeni aku ora dhewe, Tru. Ha iya. Bareng nggih Sinuwun. Yo sing ati-ati. Engko ndak Ndara Werkudara nakoke. Pun ngoten mawon nggih pareng. Yo sing ati-ati. Nyuwun berkah pangestu. Sing ati-ati tak pangestune muga slamet ning dalan. Nggih. Dadi wis slamet nang dalan. Kudu paham kowe. Iya. Ngoten nggih Sinuwun nggih. Yo sing ati-ati. Oh nggih. Mungkin nek nganti Ndara Werkudara niku takon, nek ora iso wangsulan iso didukani ra ngono ta kuwi? Lah iya. Lah nggih. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih. Ya Tru ya. Lah yo ayo. Kok iki ngomong wae ora. Nek nganti Ndara Werkudara iki takon werna-werna malah ora iso wangsulan malah ngrekoso ya ta? Mula nganti iki Bandul Patrajaya ki nesu. Bandul Patrajaya. Iki iki mau lho, nonton wancul ora ngerti iki Bandul Patrajaya. Iki Bandul Kalung. Bandul Kalung ora. Panu Sinuwun? Yo sing ati-ati. Nggih, medani iki nang medani kok nggih. Yo penae metu ndi? Meneh itu ndi, Tru? Manut. Metu kono. Ya sakarmu, aku manut. Penae metu ndi? Sakarmu. Nek kira ngene ada pundi? Padha wae. Nggih, pun ngono wong takon kok. Lah iya. Pun nggih. Yo. Ya Tru ayo. Ayo. Yo. Kowe iki nyuwani-nyuwani. Mergo nek nganti kula mangke mboten nganti wonten pandangan iki Ndara Werkudara ndak? Yo. Ya wis kono wis. Nggih pun, nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Nggih, pareng. Yo. Anu nggih. Sembah kula katur Sinuwun Ndarawati. Yo kok tak aturke. Nggih. Anu kalih Raden Sencaki sinan. Yo tak kandhake. Ate Udawa. Yo. Raden Samba. Yo tak kandhake. Nggih. Pareng iki. Yo. Tekan Jodipati. Ndara Werkudara takon, Bagong. Ora bareng Jliceng. anu kathah anu wonten masalah teng Ndarawati
garwane Ndara Kresna dicolong. Lho, kleru. Bojone Stijo. Oh iya dengu. Bojone pareng. Yo. Anu bojone Ndara Stijo dicolong. Wah, colong sapa? Dicolong Ndara Baladewa. Piye to? Aku ora ngelok sapa-sapa. Walah, nggih ngapunten salah ngomong bareng. Yo. Salah Ndara Baladewa sing. Lah sapa? Kula dhewe mboten ngerti kan iki masalah. Wah, wis diadani ora. Ngoten niku pripun? Ya wis apik. Nggih. Bareng. Ya. Lho kok judul kene to iki? Ora aneh-aneh to? Nggih, nyuwun pamit. Ya. Ngiling-ngilingi aku barang apa? Apa iku? Tak iling-ilingi sae ora kandel. Wis benar nyangoni, tipis cah tipis. Pait ratu gleleng gampang lesuning tipis. Ora kandel sae. Ya wis ben ora apa-apa. Kresna, wong maring dawuh. Mrene ya Kresna. Inggih, staken dawuh Prabu. Nuwun mandura bekti kula nggih Den. Yo, Kakang Semar ndak tumpuk. Ndara bekti kula nggih Den. Yo, nuwun kare ndak tumpuk. Bekti kula sinuwun. Petruk kantong bolong ndak tumpuk. Bekti kula sinuwun. Yo, Bagong ndak tumpuk. Pangestu tampan ono. Nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ono wigati apa? Dene Petruk tak kongkon suwan ning negara Indrawati ngawigati mboyong kelawan Kresna kakangku. Nanging sing rawuh malah Baladewa. Wah, yen pancen ana bab ing bakal mbok ngendikake kelawan adimu Jodipati. Moro kage paring dawuh. Werkudara. Boleh kakangku piye? Pancen kepara nyata yen to Petruk kelawan Bagong wis prapta ning Praja Indrawati. Lan wis matur ngesani kaya Prabu Kresna. Apa to wigatine Petruk sowan lawan Bagong dinutuh dening kadangku Yayi Werkudara? Pancen bener mangkono. Mula kaki sawangen anakku Gatot pirang-pirang sasi nandang loro mongko madal saling usada ora ana sing bisa nambani karo anakku lanang. Mula aku njaluk turung karo Mbah Kresna kakangku ing wigati supaya bisa maluyakake marang lelarane si Gatot. Malah Baladewa sing rawuh ana ing kasatyan Jodipati. Yayi, satemene ana bab ing bakal tak aturake marang sira Yayi. Nanging yen to Siadi wis nampa kelawan aturing pun Kakang, ndak suwun sing sabar penggali jaran apa ing ndak kandhake iki mau durung karuwan kasunyatane. Tegese piye? Mung merga kandhek ana ing pekabaran lan durung bisa dibuktekake bener lan orane. Bab sing kepiye? Werkudara. Anake Prabu Kresna ora sowan marang Prut Kasatyan Jodipati sayekti nalika semono nampa pradule anake lanang ya kuwi anakku ing Traju Trisna Setija Bama Narakasura. Setija ya kene matur apa karo Kresna kakangku? Yayi sumurupa. Yayi Prabu Ndrawati ora keduga sowan marang Kasatyan Jodipati sabab dina samengko nampa pradule anake lanang. Yen to garwa ing Traju Trisna ya kuwi garwaning anakku Setija Bama Narakasura. Prameswari Traju Trisna ya kuwi Dewi Haknyalawati ilang dicolong dening Duratmangga. Monggo ngerti ya. Atur ing Setija ditampa dening Hyang Prabu Kresna jarene miturut pradule ngabdi dalem Traju Trisna sing nyidra sarta sing nyolong Haknyalawati mau blegere tanpa beda kaya anakmu lanang Gatotkaca. Mula Hyang Prabu Kresna ora tumrisa kan marang Jodipati sayekti mung kepengin nanjehke kahanan iki. Apa Gatotkaca lara tenan? Apa mungkin Arya Samudana nggone nutupi marang ngalane anakmu ing Pringgondani? Werkudara. Menungso ratatanan jebul nggonmu etok-etok lara nutupi karo gedhoanmu nutupi karo lorekmu
Wah, kowe tumindak sing ora prayoga. Gatotkaca mirang-mirangke wong gerang kowe ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa ora bakal ilang selawase urip. Wah, aku isin duwe anak kowe. Aku irang duwe anak kowe. Wah, edan kowe. Waduh. Wah, rasane iki. Niki nek nganti ana napa-napa sing tanggung jawab sampean lho. Ndara Werkudara ngajar anake lanang kaya ngono. Lagi lara duncalke, sirahe dicandak dikeproke teng jlambrah. Nganti maklotak suarane terus ditendhangi kaya ngoten nika. Pak kae piye Pak? Petro ndaramu kae elingno Bagong aja meneng wae. Ha, ayo ayo.